Saben-saben Kanjeng Dipati tedhak wonten ing taman. Kok tansah mepetaken kula kaliyan panjenengan menika lho Kanggo. Iki sing jenenge pacoban. Ya tekan kapan wae awake dhewe kudu nglakoni. Muga-muga wae. Ing besok awake dhewe bisa luas saka Kadipaten Blambangan. Ora tansah caket karo Kadipaten Blambangan. Muga kunci Kanggo. Awake dhewe mapan ora Kadipaten Blambangan kene wis saketara wektu. Paribasan atine tansah kanyo. Ning iki awake dhewe kudu saling golongan
kerumian toh. Ingkang nami bebrayan ngaten rak kedah mawilan besar tresno tresnana. Sinaosa panjenengan menika tresnane dhateng kula dalah diajeng panjenengan menika paribasane tumurah. Nek kula sekedhik kemawon boten wonten tali tresno ingkang kasok dhateng panjenengan. Boten badhe lampahan ing sak mangkenipun anggenipun manut brayan manggihaken ayem tentrem. Ayo kowe pipun yo ngerti. Ana tembung cek jalaran cepat kulino. Apa kate ana tembung cek jalaran cepat ana luwih to dengan. Nanging kula menika boten tresna kaliyan panjenengan Kanjeng Adipati. Semanten ugi ingkang Mbok Paita. Tresna menika boten saged dipun peksa. Sing bae to lan kowe panjenengan. Ini nanti yo kadung seneng karo bae to lan panjenengan. Ana tembung mbok yo kaya aja diremet-remet. Iya kok iki arek padha banget yo iki. Ing tresna menika boten saged dipun peksa. Kedah tukul saking penculing panah. Nek bendina iso ketemu, bendina nek kaya ngene kita kira iso duweni rono. Saben dinten sumerep saya suwe ora saya seneng ning saya seneng. Ning